tidak gumuruh saking jroning praja kungingkang kotwong Prabu tanan niro lir surya wedharira Tawas padake kang ngadhep iki kaya sitagok. Nggih kula Raden. Nggih kula ingkang sowan. Eneng wigati apa? Wis akeh para raja Narpati sing ngleboni sayembara nek ora kalah ya malah temekaning pati. Apa isih ana, Gok? Sing kepengin bakal ngleboni sayembara ning Kasipura iki. Nggih. Ketingalipun menika wonten satriya kekalih ingkang badhe ngabiyantara. Nggih, enten piyantun kalih bagus-bagus. Ajeng sowan ana kersane sinuwun. Ora susah sowan ana kersane Kanjeng Rama nek pancen karepe bakal ngleboni sayembara. Kene undangan kon ketemu karo Wah Muka karo Ari Muka. Oh nggih, menika keparing pun ngaten. Kula keparing lumengser. Hati-hati, Kok. Anggro srusumbar lindhu bumi gonjing kumaudha kuntura katok umop kancanidi lumembak penyuku mambang tuhu Sang Wisnu Bathara tanedya hang lebur bumi teja sulaksana tejane wong anyar katon ngarep benah kang sinedya mburi ngendi pinangka tigas kawuryan sapa sinambating wangi Raden yen kowe pitakon karo aku Narpa putra Ngastina Atmajane Kanjeng Rama Prabu Sentani Dewa kekasihku. Aku Raden Dewabrata. Sing nggone iki kadangku mudha. Ya, aku kadange Kang Mas Dewabrata. Kekasihku Raden Astabrata.
Apa kowe kang kekasih Raden Wahmuka karo Harimuka? Ya, aku Wahmuka, aku Harimuka. Wong bagus, apa sediamu? Kowe temekono negara Kasipura. Iya. Wahmuka lan Harimuka andadekna sumurupmu. Sejatine anggonku temeka ana negara Kasipura iki kepengin bakal ngleboni sayembara kang mbok gelar. Wong wae Kisanak, yen to pancen kowe nyeman kekadangan ing atase wong bebrayan kok dadak nganggo pitukon blabaring Ludira sarta pedhoting jangga. Mula tak ripih karo waris. Aku wae larapno nang ngersane wong atuwamu. Aku sing kepengin mboyong kelawan kadangmu katurune pisan. Lah dalah. Aja gampangake, Wareng ngempukake watu wareng ngatosake banyu. Dewa Brata karo Astabrata. Ayo ning kene iki dununge wong yen to kepengin bakal mengku putri. Sedumuk atuk senyari bumi toe patike tokno jiwa kaprawiranmu. Yen to pancen kowe kuwi anak aratu, kowe kudu sekti, kudu digdaya. Tuladane kaya aku sakloron. Wahmuka Harimuka. Aku bakal nyuwargake kelawan kadangku putri katurune pisan iku Yayi Dewi Amba, Ambika lan Ambalika. Aja nganti diwengku wong lanang mung sak-sake waton lanang. Saora-orane kudu bisa ngasorake kridane Wahmuka kawan Harimuka. Yen ora iso ngasorake aku sengara arep mengku kelawan kadangku. Yen to pancen mengkono sing mbok karepake ayo iki tak turuti. Mapano ana ning blabar kawat jangat rencang tak enteni legane ngati. Bagus. Polo kang tumingal campuh samyong dali oler tatit wirting godo danyemanggung manguncang niti si keparat Astabrata ana paran wis mbok petung kanthi kan mbok pikir kanthi wening partanding karo Harimuka. Akeh para raja Narpati mundur dadi gotongan, sing mundur bali mung kariaran tegese mati. Yen nganti kowe cilik lara gedhe mati maneman bagusmu, maneman cakrakmu. Ora susah dadak kowe ngeman karo aku. Yen pancen kowe wedi karo aku, minggira cepet mripatku. Bagus. Iki marganing pati, ayo cobanen negane atiku.
dhisik. Buta loro iki kaya dudu sebaene. Lire ora kena sinangga gampang. Keparengipun coba semingkira. Tak nuwun marang purbaning Gusti nyampurnake buta loro iki mau. Kula semanggaken paring paduka Kang Mas. Tansah pamuring suksma sinuksma ya winah ya ing ngasepi sumimpen telenging kabu pambukaning marana talen saking liyep layaping ngaluyut sigra hangeningaken cipta nenggih sang dewa brata kawistara entos dakep saluku tunggal suluku nutupi baban hawa sanga ngaken pancandriya pancarima ndriya pengangen-angen ambirat hawa nafsu bebayu patang perkara mung sajuga ingkang sinidhi kara mandeng pucaking grana anut marang giyonganing kayungyun angayati-ayaning parutama kaya mati jeneng urip jroning pati liyep layape ngaluyut pindha pecating supena sumusu pengarah jatine sang Bagus Dewa Brata amung atas marang dewane Deni Rarsa nyampurnakaken raseksa kekalih sigra ngedalaken pusaka jemparing kekalih Kyai Pamungkas sigra katamakaken kawan Wah mukaan Ari Muka Sirna saking Pandulu Wah muka Ari Muka ing mriku kedadosan saking Kawah lan ari-arine Dewi Amba Ambika lan Hambalika
Pun wah muka ari muka saged sirna saking Pandu. Mboten to Kang Mas. Raseksa kekalih menika kala wau jaripun menika sinten? Astabrata. Wonten dan. Muga-muga ra kleru kiblating pun Kakang. Wah muka ari muka iku mau dumadi saka kawah lan ari-arine putri telu Dewi Amba, Ambika lan Ambalika iku. Lho kok saged katen? Ya tembunge cara kuna. Kakang kawah adi ari-ari kuwi bisa suka sabiyantu rena sak wengine. Waton menungsane bisa nyumurupi. Oh, ngaten. Iya. Pun Kakang dalasan Siadi uga darbi mengkono mau. Inggih. Wis ayo aja nganti kesuwen. Ngadhep ana ngersane Sang Prabu Karsindra. Monggo kula dherekaken Kang Mas.